Lha, gunake ngelmu titen. Durna Sengkuni Kurawa niku nek karo Pandhawa asline lair tresna ning batin sengit. Pun ping pinten sampeyan ajeng renak patine para Pandhawa. Nek saiki aku pengen nyuwun ngambil pusaka telu mau, ki nek lho, nek ngono kowe ndakwa karo aku. Kula ora perkara ndakwa. Ning perkara niki perkara Sinuwun Prabu Darma Kusuma ajeng meneke pusaka dhateng sinten? Kula panjenengan ngalah, paringke sampeyan kula kudu ngalah, ora usah nganggo padu. Iki ku nganggo padu merga wis wani karo Begawan Durna. Kowe ngalah. Kowe kere gedibal 17 wong elek ngelok mripat. Semar kae yo mung kere. Semar kae wong ora duwe. Lho, Semar urip ben ngebot-boti uripe para Pandhawa. Bagong kok salin koloran iki arep gelut e. Gelut nang nganggo sandangan kasatian ki ribet dadak benake kelat bau. Wis krasa. Nek mboten kula ajangi jembar ndak ming sak kepenake dhewe. Lho. Kowe ketoke bakal wani karo Begawan Durna. Lho, biyen wani saiki wani, Mbah. Ora ana alame Bagong kok wedi karo Begawan Durna iki kapan kula tak takon. Hah? Sampeyan ya wis kelingan nek kula niku mesti wani karo sampeyan. Lha apa, Mbah? Patokan kula niku anggere bener sing tak belani wong tuwa kula, aja kok sampeyan dewa mudune Bagong ora gigrek. Hah? Aja kok ming Durna. Ha sampeyan niku dumeh titele pendhita kondang monyor-monyor ra ning Ngastina. Ha to? Sampeyan niku upama gambare ha kok sampeyan ajeng nantang karo Bagong. Sane ngene. Sampeyan butuhke pusaka telu, aku ya butuhke pusaka telu. Digawe sayembara. Lho, sayembara apa? Nek kula kalah karo sampeyan wanen ucape, ora mbok pikir dhisik, wis tak pikir, Mbak. Wis tak pikir. Aku ngerti kowe nggo Kurawa to, kowe gleleng nggo Kurawa. Kowe iki nek dhewe ya mung cekutas, lekutis. Ora ndek kewanen apa-apa, ning gandeng kowe nggo Kurawa Dursasana kaya yak-yak kae. Ning slamus apa ki? Sasuwene urip Bagong iki ndilalah kok ora wedi karo Kurawa. Ayo kruyun. Kruyun. Bagong aja gawe dak-dakan ning pasulayan. Sampeyan meneng mboten? Amok kabeh. Nganggo tata krama ora? Nganggo. Kene wedi. Kono gedhe. Serem. Nganggo akik lendodet. Wah. Lali ra tak copot. Lho nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Ayo metu jaba. Lho, kok kok wong rugi. Goblok ora. Aku ora guneman karo kowe sing ora ono. Nek panjenengan wani metu jaba. Ayo metu jaba. Tanding karo Begawan Durna. Nuwun sewu sinuwun mboten kula miwiti ajanging pasulayan. Ning gandeng Bagong pun ditantang. Nendi papane wong neter kanthi dayan. Nang alun-alun negara Ngamarta temtoke kowe apa aku sing tekani pati. Wah, pendhita tak iki. Wah, wis tantang-tantangan. Wajare mau wani, mau ora ana Begawan Durna. Nek ora ana karepmu piye Bagong? Putrane do mangkat mboten? Sapa? Ndara Gargaca Ndarantarja Gatot Antarjantasena ora bakal tinggal karo kewajiban. Sip. Kula nyuwun ngambil Ndarantasena ya. Nggih. Yo. Ndarantasena Ndara Gargaca Antarjantasena kula suwun ngambil. Sawarmu yen anakku gelem ngewangi karo kowe. Jalu ana tulung. Kon ngundurke Kurawa. Sip. Makasih. Iya, ana mangkat to. Oh,
mangkat ya Yem. Nggih ngeslangen dawuh. Wis wong sik lemu kuwi adik kula. Rondo. Wah. Ora ngabari aku. Aku ki penggemar. Penggemar Tegule Atos. Mergo kula niku nek wis karo Kurawa jane asli ora seneng. Sengit kula kepati-pati karo Kurawa. Mula niku ndek penjangka nek Kurawa ketemu Bagong ijan padha ijan upamane. Iya. Kartomarma pas mlaku-mlaku dhewe ketemu karo kula mesti tantang gelut kok. Yakin kula jak gelut mesti. Iya, mergo sengitmu karo Kurawa. Nggih. Lah kula lek sampun. Iya. Sampun. Iya. Kok nggih? Yo sing ati-ati. Kula kembar ngomong yo sing ati-ati, yo sing ati-ati Bagong. Ora usah kesusu-susu sare-sare. Wis ya inggih ngatos-atos. Malah tak ajak. Perang cambo samyama dalilur tati tileting koto matinya ngetali wus dosang konto wastrat mojo Rong lalu manglati soro mangrang sang raya bumi samo waryanto Madung dawuh Rama Kyai Kemputra ing jangkarepipun Antareja madung dawuh. Ana dawuhmu apa, Pak? Mawe karo anak-anak Pandhawa. Wah, Gathot. Antareja Antasena. Salungane paman. Yangmu Sukalima nyuwun ngampil pusaka katelune dumadakan babak anglayoni jujul hanusuli. Sowane Bagong jari kondo yento Semar nandang loro bisane waluya nirmala temajati kudu ditambani nganggo pusaka ngamarta katriyen pancen durna bapakku nggunakake Kurawa kinarya srana milara karo Panakawan Bagong aja nganti wegah Bagong belanana Kurawa undurna mengko bakal ana pangendika saka bareng sing langit kelat-lapat nirkin sanging Berbincang risang mawe gandrung. Wis Pak, nek pancen kaya ngono aku nderek kersaning Bapak. Kang aja nganti kesuwen. Ayo. Bagong digoleki. Kowe karo aku ora ketang sithik tau tate nampa pangudange Bagong. Tau dimong karo Bagong.
Ora lidok ujare wong daplok. Durna iki nang ndi papan nek ora nggawa Kurawa Durna iki wonge ora tau wani swara atos nyuwara sing ra penak. Kurawa dampyak goleki aku. Aku ki pinter ndelik wong aku ki copet tok. Kowe ning suwe mesti kecekel iki. Ndara Werkudara tak suwuni pambiyantu Den Kang Putra kon belani kula nggih. Ha kok bubar pasewakan kok Werkudarane ra ngetok pancen wedhus tenan. Piyayi nek ora iso digugu. Seprene ijen yakin mesti kalah. Wong Kurawa ki wong licik. Kurawa ki wong akal ukile wis ketok. Mesti nek mungsuh ijen-ijen kalah karo aku terus ngeroyo, wanine ngeroyo. Nah, nek dikeroyo idar. Nek ora goleki ndara pun suwe. Ayo sawetara. Kok ora dehem ora watuk. Ora loro kon watuk. Pun ngertos lek kula omong. Wis. Bilani kula mboten. Gong. Nun. Aku kuwi tau tate tok udan. Nggih. Aku tau tate tok omong. Dek cilik biyen ning aku ora kelingan. Ning kowe tau tate momong aku, Gareng ya momong aku, Petruk ya momong aku. Semurku capet-capet ketok ana Panakawan sing nunggu aku ning pinggiring kawah. Aku. Kula nika. Ha Petruk iki wedi karo panas. Gareng iki karo kawah Candadimula di kula sing nunggu sampean. Kowe. Nggih. Ngaturke panuwun nalika aku dijedi. Nggih. Nggih. Terus iki mau Kanjeng Rama paring dawuh. Rama sapa? Rama Werkudara. Ngendika pripun? Kowe arep diajar Kurawa. Nggih. Panjenengan nika pun sampean? Aku didhawuhi Kanjeng Rama Kyai Jodipati kon ngewangi karo kowe. Oke. Ha iki sing arep kok mendorong tak iki iki. Aku ya kon ngewangi kok aja kuwatir. Nah. Pon nek sini. Api ngene kok. Pripun? Aku ngewangi ning kowe maju wong methoke Kurawa. Yo gelut wae yo. Kowe karo aku senggel. Kok malah nesu? Nesu. Wong iki nek diperes metu banyune. Nek nggo nambani wong ora iso mari, nggo nguripke wong mati sing durung winanci iso kelakon. Wah, kene ndek kutil lampu, kutil dendhone plocot kuwi. Iki pusaka padhake kutil ora. Kula tak mandi kowe tak uripke. Kowe diantem ngrasake lara, nek lara babak metu gedhe tak tambani langsung mari. Mbok sampean buka apotek mawon. Hus. Kok malah kon buka apotek ora? Aku entuk tamba mujarab kaya ngono. Wis geleleng ya. Nggih, nun mengestu nggih. Yo sing ati-ati. Ning ampun ada-ada saking kula lho. Ora. Terus sampean ajeng temu ndi? Mengke ketok Kurawa. Aku ambles bumi. Lah iki pertanyaan meneh iki. Terus kowe nek ambles bumi terus aku lek ngundang sampean pripun? Mosok mimpin telu metu. Iya. Ana sampean bola-bali ra tau metu. Aja sembrono, mangkat to. Petuna Kurawa nyun mengestu sing ati-ati aja kaya bocah. Tetekaya putul pancen bener apa sing ndikake Kakang Penemban Durna ing atase mung sak derajate Bagong wae lah kok ngembari marang panguwasaning pendhita ing Sukalima. Ora sang nganggo basa-basa nang kene iki nang alun-alun. Monggo aku mau nantang karo Begawan Durna sing ketok patih sengkuri sak kurawane jelas kowe mbelani Begawan Durna. Pancen kepara nyata, rasa kowe ki ana omong sing tanpa guna. Kowe pokar Kartomarma aku ya turah wani. Aja kemeng Kartomarma ijen.
kerubutan sak Kurawa ora bakal tak tinggal loncat. Lah serep nyawamu. Ora serep ora dadi maling. Ayo. Kowe apa aku? Kowe iso mateni Bagong cilik iso mbondo tangane ngrincung sikile. Nampa bebungah saka Kakang Penemban Durna. Bagong, kowe ngalah. Ngalah piye? Ora iso kon ngalah. Cepet. Kowe wae mo sing ngalah. Kowe bali kowe mbane remuk sirahmu. Apa kira-kira iso ngalahke Kartomarma? Woe lah, didelok malam ini. Bengi iki kaya apa aku sing tekaning pati. Pedhot sirahmu, ha? Pedhot gulundin. Bagong Sumbari kok meden-medeni. Ora mung kowe mo. Patih tuwek iki tetek yuntune. Ora mlungos kok ngarep aku. Amo Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Pecah sirahmu, pecah genti legan. Asem tak petok. Gejluk lemah ping 3. Wis luwih saka ping 3. Nganti sing tak gejluk ngolet-ngolet. Ora metu-metu. Ya sangan. Iki senegro iki nglocop bathuke iki. Ki gede iki. Tambani nganggo sungutku mari. Lho. Lho ae. Ki nggon unyeng-unyeng iki. Kuwi borok kok. Oh iya, Ding. Wis ora tertib mah aku. Maju meneh, aku tak rasa ambles bumi. Engko konangan. Lera penak ning kono kuwi, Gong. Nek konangan tak dikira wong Pandhawa mbelani karo kowe. Lah ya kowe. Ngene wae. Piye? Lho, ora bosok anu pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Manjing awakmu piye? Manjing ning jero awakmu. Kowe iki ora iso. Kene wae apa piye? Ciut ning ngombo iki. Yo. Elastis. Ora sudi. Amet ngendi kok ngewohke? Kowe ngamet ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Ngamet ambegan? Wis ya wis, iki ora apa-apa. Mergo kowe kedunungan aku kuwi dadi ampuh. Wis ngono wae aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis klebon awak aku mesti dadi ampuh. Nah, gak wis lah modak. Gunjang Kanjeng langit kelap-kelapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Kono wis. Sampe mabur, mergo aku ora dikeparengake mabur. Nek aku sing duwe kekuatan iso mabur. Oh. Nek ambes bumi ngampet ambegan niat ingsun ambus bumi terus sirahmu tatapno aspal ngarep kuwi. Ki anggere engko ora aku gejegluk tak jak senggel. Iya. Ngampet ambegan. Ora sida. Weh, engko nek ra nyata mlenthung dase. Nyata-nyata gawe wis niat ingsun ambus bumi.
Wah, bumi iki peteng tenan. Ora ono apa-apa, Buna. Wah, lah kae ana wong kae. Tak japak, wah asem mayit to. Jaratan ketole mringis metu mola. Nek mabur sirahe gedruk ping 3 niat ingsun mabur. Mbok sing apik omongane. Yanu sikil. Wah, antasena iki arep nyilakake sirah kok kon gedruk ping 3. Ayo mumet mabur tenan kon melayang. Sikil gedruk ping 3 niat ingsun mumet. Niat ingsun mak iso weruh ngendi-endi. Wedian kene ra golek kamar mandi ra ana gendenge. Rugi iki. Wah, iki kamar mandi kok rung kerakeki gendeng. Oh, tuwa ra sido. Ting-kling-ting kabeh wis. Ra motok. Wis. Nak medun, ayo wis medun ngono wae. Ki arep gleleng iki. Wis nantango. Amun Surabrata, Jayabrata ayo kartos lebar. Iki Bagong Sayar digdaya kliwat tukur. Mungsa aku iso menang meguru karo kowe 20 taun legane ngatiku barat. Meripate kok mendelik wae mataku ambar ngopo. Sajae mentas meguru anyar. Ora memper meguru kok ming sedilit. Ning matek aji jaya kawijayan. Ayo, kowe iso gawe aku semaput gedene aku tak anteng glecak meguru karo kowe 20 taun. Pecah silamunya. Kose lagi ngematke wong gawa kopi. Urung lo nyekel tumbak ora. Ayo pecah siramu kowe nya tumban. Tumbak iso mbolong dasku. Aku meguru karo 20 taun. Nya wis. Mati tenan kowe Bagong. Hah? Mati tenan. Engko tak cese. Nang entek bateran colokan listrik murup menah guys. Aja edan, ora edan serius iki. Pecah siramu nya. Piye iki ora muni gamelan. Ngopo jagduk. Pecah siramu. Kuwi Ding. Pecah siramu nya. Ngono. Hot. Mati. Wah! Waduh! Wedhek dasmu wis semaput ora. Balekke ora. Rumangsane padake wong loro saudon telu saurupan. Tunggale Kartomarwa Kurawarwane Robakaya, amuk legane ati. Lerking sanging aduh Mahegandrun nyuwun pangapunten Kakang Durna. Lagi metu wis kesonjo mbaya. Mboten nginten babar pisan nek Bagong digdayane kliwat ukur. Loh, Bagong digdaya mergane. Kula sawangsa ing katebian iso ambles bumi. Bagong iso ambles bumi iso mabur. Kakang Durna Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Ya sumanggaken Kakang Prembaturna. Oh, lole Bagong aja pamer.
cundha manik aku meguru karo kowe keparat. Gus, piye? Durna beto drei, drei dengkulmu. Kae dudu drei. Lha napa? Kae pusaka arane cundha manik. Waduh, murup kaya wong nyuluh. Mergo saka dhewe kekuatane sing ampuh ngegilani, mula pusaka kae murup. Terus ora sawedi. Petuke Gong, kowe ora bakal tekaning pati. Engko nek mati ora sawedi. Tandang ngono, aku sing bakal namengi saka jero awakmu. Oke, ayo gawa pusaka suntan aku ora wedi legane atiku, Mas. Pandita kang minarya wangsit pindha gombang kang ajaping tawang susuh angin ngendi nggone entos nawa gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana saya gembelo siramu saya gleleng pacakmu keparat ing atase wujude Bagong wae kok ngorak-arik para sata kula wis kasan bubar sar-saran ora karo iki jombane ora wani sebab apa pusaka ampuh karo ora gumantung kowe ning gumantung kelakuane sing duwe pusaka nek kelakuane sing duwe pusaka kuwi elek tumindake angkara budi candala pusaka sing ampuh ora bakal ana dayane apa-apa ora percaya bisa dibuktikan silakan lho kuwi nyatane kaya ngono kabeh kuwi mung gumantung ana kersane sing gawe urip ampuhing pusaka ampuhing menungsa malati papan panggonan ki mung gumantung karo sing gawe urip wis tau ngerti critane Nabi Musa lho pendhita ora tau menyang pengajian Nabi Musa kae tau ngomong ya kaya entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi sabetno ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka sing gawe urip, mula tongkate ampuh. Nek wis ora diparingi firman karo Gusti sing akarya jagat, tongkat kae ya mung kayu ngono wae ora ana dayane apa-apa. Cundha manik semono uga, tok anggap ampuh nek Gusti sing gawe jagat marengake cundha manik ilang dayane. Kuwi mung wesi rongsokan kuwi. Ayo tibakno ning wetenge Bagong. Ayo wis. Ayo ora bakal temancep ning malah dadi srana melancarkan peredaran darah. Mergo aku tak uncek nggon weteng. Wis. Aja kok kian gunung sing tanpa guna. Dijajal apa piye? Oh, lakon mati dening aku. Wah, durna bapakku, Bagong. Para Pandhawa mbyukumurung nanging siring sata Kurawa kambaung Wisra katite merut layut sagung Ratu. Kula nuwun mapunten, Ger. Iya, awis saking pangatenipun ponakan Bagong saengga kula damel ribet wonten ing negari Ngamarta sewu-sewu kalepatanipun ingkang Bapa Tadah Wadana. Bapa Penemban.
Mestinipun Bapa Penemban Durna menika saged menggalih Bagong menika namung drajating Panakawan. Nanging sabab menapa panjenenganipun Bapa Penemban Durna mituruti dhateng menapa ing dados pikajenganipun Panakawan Bagong. Oh, inggih amargi Bagong sampun kurang ajar dhateng Bapa ing Sukalima. Bagong sampun ngias dhateng Bapa ing Sukalima. Bagong sajaipun sampun ngilani dhateng Bapa ing Sukalima. Namung semantena kang kinten kula Bagong namung dapur gegojekan mboten gadhahi niat wantun kaliyan Bapa Penemban Durna. Inggih ngaten kula nyuwun mangapunten lan salajengipun kula nyuwun dawuh saking Paduka Anak Prabu Puntadewa menggah kados pundi babakan perkawis menika. Sapurnaning pasewakan ingkang putra tumuli manjing wonten ing sanggar pamelengan nyuwun dhateng panguwasaning dat Kangurweng Dat. Mugi-mugi pikantuk pepadang nyatanipun Dewa Asung pepadang dhateng ingkang putra pun Darma Kusuma. Jawata paring wangsit pusaka katiganipun menika kedah dipun lintoni. Lho, dipun lintoni. Oh, gandhak bleguduk soal gembol swara ante awela. Dipun lintoni wujuding Wahyu Jatiwasesa kasinggihan mekaten. Menawi Bapa saged ngaturaken inggih menika wujudipun Kajeng Jatiwasesa tuwin Sekaring Jatiwasesa kula badhe ngaturaken wujudipun tumbak Karawelang payung tunggul naga miwah pustaka Jamus Hyang Jimat kelima sada. Wujudipun Sekar Jatiwasesa lan Kajeng Jatiwasesa kula aturaken paduka badhe maringaken pusaka tetiga inggih kasinggihan mekaten. Nyuwun pamit yen kula ke Bapa badhe ngupati wonten pundi jenengan. Nek dilintoni kayu jati biasa pripun? Ora kena bedak-bedake. Nggih. Kowe bayon ning Karang Kadempel. Mekaten sinuwun. Nggih, Bagong. Matur karo bapakmu mesti wis tanggap. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit nggih. Ndawar Kudara, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sampeyan ora ngerti kekuatan kula to? Ngerti kekuatan apa? Mungsa Kurawa menang. Wah, aku ya weruh. Gumun aku ing atase Bagong kok kekuatane ngedapi-dapi. Ora saniki Bagong modern. Iso ambus bumi, iso mabur. Oh iya. Nggih. Kaya ngopo? Mangmatke nek mboten pitados. Seneng ta kowe? Bahagia ta kowe? Metu ra omong-omong. Sone iki nek metu omong. Mutar. Dapusi ale Kang Putra. Kowe minta slupe kok njur arep sapa-sapa arep dimuki bapakku barang arep diumuki wong bapakku wong ngerti kok arep diumuki. Mbok menawa kok wis Bagong Baliya sandangamu suwa. Ora dakoni tenan aku. Ora masalah. Sing penting kowe iso gimer sirahe gareng. Sik diancam kok kakane. Nyuwun pamit, sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih, nyuwun pamit nggih. Iya.
Astina ning kasewaken ingkang mapan wonten negaring Pura Kencana. Laladan tlatah sabrang negari enggal parandening mangke sampun kathah senggaing para kawula ingkang sumuyut hangayem mring ngersaning nata ing Pura Kencana. Sinten ingkang lenggah madani negaring Pura Kencana menika tawarnane Nalendra Muda Tumaruna
jejuluk Sanata Prabu Gudha Kesa. Desa lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating Bathara yayah dewaning asmara Ngejawantah. Nalika semanten sineba ing abdien kepatihan nadyan apangkat patih parandene wujuding wanita utawi pawestri nenggih Patih Sambika Mabuka Susilastawa kadumuka konjeming Bantala ing Jayandur mlabar sangganing para kawula Nayaka Punggawa nganti tumpang dengkul pasebaning Prawadyabala. Parandene sedaya ngrantos dhateng sabaring nata Prabu Gudha Kesa. Katingal Sanata arsa medhar pangandikan kawis tingal pasuryan ingkang wis bingar datan rengu kaya nalika lenggah madaning dampar sigra ngangsek sangganing Prawadyabala ing cipta nedya midhangetaken pangandikanipun Sanata Prabu Gudha Kesa. Dados mau jling pangandika Sanata Prabu Gudha Kesa ing dereng kababaring lisan sembah miring kapurba risang murbeng
sing kasih mawe buko sawegung mering mamujeng ngori jeng nayaken ngret jagat mangstungkara wayah Bathara jagat pate sawetara nggonmu ngadhep prayogakna nggonmu ngabiyantara ning ngarsane ingsun pate sambega kawula ngono iki Kanjeng Sinuwun sampun punten kirang prayoga nggih kula ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Prabu Kuda Kesa namung kepareng kula ngaturaken sembah sepenging pangabekti kula kunjuk sandhawata paduka Gusti kula ingkang Sinuwun. Iya, tak tampa. Gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku tampanana. Kula pun lingga jimat paripe dayanana ingkang santosan. Namung ngandadosaken kakyat sotaning manahipun ingkang abdi pun mate sambega. Nyatanipun dinten sakmangke menika dinten sanes pasewakan ingkang sapunika dipunwontenaken wonten negari ing Pura Kencana. Nanging sabab menapa teh paduka nglempaken sangganing para nayaka Punggawa tuwin ingkang abdi ing kepatihan menawi dipun parangaken kula badhe cumadung dawuh badhe wonten pangandika menapa saking paduka Gusti kula ingkang Sinuwun ing Pura Kencana inggih menika Prabu Kuda Kesa pate wonten timbalan jroning panggen iki panjenengan ingsun ora menggali babagan tata kaprajan miwah kalalindraning nata Prabu Kuda Kesa nanging sumurupa ana bab-bab ingkang gawe gumun jroning penggalihku ora liya ingkang kelakon ning taman negara ing Pura Kencana akeh para abdi malah akeh sangganing para nayaka Punggawa ingkang padha mbutekake yen to jroning taman sari negara ing Pura Kencana mau tuwuh wujuding weksa ing winastan Jati Wasesa malah wis katon ngembang ambabar Gandharum nanging eloke lamun ana swijining abdi utawa kawula negara sartaning nayaka lan Punggawa ing kepi-kepi lan kepengin amethik kembang mau dumadakan wit Jati Wasesa ngemapan ning Pura Kencana mau tumuli ilang dikedhepake mula nalika semono panjenengan ingsun mbuktekake dhewe kaya apa ta wujude kembang Jati Wasesa ing mapan ana ing telenging Pura Kencana lah kok jebul saksuwene aku nyurupi marang tetukulan kembang-kembang sakwernaning kembang ingkang ana ing Pura Kencana endahe ora kaya yen to aku nyawang marang kembang Jati Wasesa nanging kaya ngapa bareng panjenengan ingsun kepengin methik wujuding kembang mau tumuli wit Jati Wasesa ing mapan ing telenging taman muspra tanpa lare mula pate kumacelu kaslak nata ing penggalih ingsun bisa duweni marang Sekar Jati Wasesa mau dina samengko sira patih ndak utus nun nggih golek wong kang limpat golek wong kang sekti golek wong kang digdaya
sapa ingkang bisa methik Sekar Jatiwaso mapan wonten telenging taman negaring Pura Kencana mesti bakal sun ganjar ing sakmurwat yen perlu nyuwun apa bakal tak udaneni Patih Sambega Panotyaya Tama ngambararum sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika Prastoda Paduka Gusti Kula Nyesel Prabu Gudha Kesa ira dinten samangke kula nyuwun pamit madal masilan lajeng dipun wangini pinten dinten anggen kula nilar negari ing Pura Kencana ora tak wangeni wektu nanging tak keparengake sak prayogane nggo meninggal projeng Pura Kencana nganti entuk wong kang limpat panggraitane lantep panggraitane sarta sekti kalintang jayaning perang supaya bisa methik Sekar Jatiwaso ngemapan ana ing telenging taman Pura Kencana non ngestaken dawuh nanging ati nyuwun pamit nambeng mengstu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Patih Sambega mriki ngestaken dawuh nyuwun pamit sinuwun ora penak ya doyan. Ha iya. Le omong nganggo mik ora nganggo tromos. Tak kira nyauri kok nyekel tromos. Iya. Matur sembah nuwun, Gong. Aku tak matur Bapak, Truk. Iya. Kae Bapak malah disuwani nggo Abimanyu. Engko ndak malah selak kedawan wektune. Engko ndak ora rampung lakone. Ya ya. Janing yaning talaga nganti langit mambang pantepas lan pamaneka lintang toya kusumayana sumawur
nalika den prayitna semuriris semuriris eko balik Bono kawak dalem dara dalem den wonten dawuh den Uswatara monggonku nunggu kelawan bapakmu nanging ora ana tandha-tandha bapakmu bakal ketiga nek saged nglintoni kelawan ingkang winastan Sekar Jatiwasesa. Lah niku ndara. Mula nek ngersake pusaka 3 tumbak Karawelang payung tunggul naga pustaka Jamus Jimat Limasada kudu napa niku isa nglintoni sing disebut Sekar Jatiwasesa. Mekaten atur kula cekap semanten menawi wonten Padyagung Pangasama wekdal sapapan kula aturaken dhateng ing Pranatacara. iku ngopo ora Aku wis matur kok. niku ature Bagong Ndara pripun pemanggipun Ndara dos pundi saniki Metlangening kalanggiran aklar pandan moncar tinan ler kakonang sureng sorotetan badan kasoran pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga garing dalem kowe ndak tinggal nang Karang Kadempel tunggu bapakmu lah terus Petruk karo Bagong tak kanthi ayo ngopo ya menyang endi durunging Sekar Jatiwasesa Petruk nggih ayo Gong yo sanut lakoning Kurawa ngene kelap katon ler kincange ngaris risang nawe gandrung sabaran katul wukir moyak mayit kaya gumun lajeng upaya teng pundi wong jenenge Sekar Jatiwasesa niku lagi ngerti niki kula kawan Petro dalem menungso pemitahon ning alam padang diwenangake budidaya tumrap Abimanyu kena sinebut arane sameneh ana wujude mapan ning Janaloka. Oh, lha nggih. Lah terus aja nganti kendhat ayo. Tinimbangane bapakmu ora mari utawa ora waluya nirmal temah jati. Kaluwung Abimanyu ora bali marang Karang Kadempel. Aku ora bakal mento marang roganing bapakmu Semar Badranaya Petra. Nggih, kula nderek mawon kersanipun Ndara.
murid gong maguru gongso tetekaya Butalawara Pandhiting Turangga istikocap kacarita ingkang miling-miling hanjejangkung nenggih pepating Pura Kencana Patih Sambega nalika semanten nyumurupi citraning Sang Abimanyu. Mati awake dhewe le. Ngapa? Ana apa? Ndara Abimanyu ilang. Lho, kok nendi? Wis. Ndara Abimanyu ilang. Ilange piye kowe iki ora ngedeg-degi aku lho, Truk. Nek nganti Ndara Abimanyu ilang, kowe karo aku nampa dukane pepunden Pandhawa. Kowe ngerti ora Ndara Abimanyu iki anak katresnaning para Pandhawa. Nek nganti ilang piye? Ana bayangan hitam. Lho. Edian kaya film. Nyaut Ndara Abimanyu gong kae isu ketok ketap-ketap ing angkasa. Ayo Ndara Abimanyu kae ketok saka kene gong. Doya wae meneng wae ngopo? Timbal, ha. lagune nglegas kita linuting kidung Mastu Nomo Sidam sekaring bawuna langgeng Kakang Rodo Kakang Resi Kanika Putra wah kencang karo dayong pak pong mbok bolong kali cedhi sapa sing gawe menika mboten mangling kadi wonten sowanipun Sukma Wicara inggih pun Kresna ta napa wigatosipun dene Kresna sowan wonten ngati mbalana di menggawe katosipun menapa kula triandang dhateng sowanipun Sukma Wicara Kakang Rodo lenggah ingkang langkung sekeca kula non ngestaken dawuh Kresna Raharja saprapta kita pulun sampinangane ngawidatan niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumangga mabekti kula kunjuk iya Kresna ulun tampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana kula pun dinggo jimat paripindhayan ana ing kasantosan apa to kang dadi darunane dene jeneng kita ngabiyantura ning ngarsa ulun
Muladyagi matur ingkang tetelo Narayana. Ing sepisan ngaturaken pangabekti kula kunjuk angka kalih mboten dadosna ing kawuningan astunipun anggen kula sowan ngersa Madukaya Wangadi kula menika namung badhe nanjihaken babagan Sekar Jatiwasesa. Ing dinten samangke badhe paduka tedhakaken wonten ing jagat. Monggo mbiyake ingkang kathah samnyebataken sinten ingkang badhe kedunungan Sekar Jatiwasesa menika ateges ugi kadunungan Wahyu Jatiwasesa pukulun. Kula nyuwun keterangan ingkang gumathok menggah ingkang wayah ing Dwarawati menika menapa inggih pantes tuwin kula sembada anggayuh kanugrahan menika kala wau Hyang Adi pukulun. Ridho mangawura-wura-wurakan tengaraning ngajurit gong maguru gongso tetekaya butula sepisan kita kuwi atmaja ulun lamun sowan kita kawanguran dening siji Jawata angka loro titah ing atase kita kuwi caket lan panjenengan ulun teka kita kepengin gayuh kanugrahan wae teka dadak sowan ing panjenengan ulun. Duh nyono cerak nyono Bathara Guru kuwi wong mban cindhe mban siladan dewa ingkang ora adil tumrap titahe. Ing atase kabeh titah napa sasmita kinen ngupaya Sekar Jatiwasesa nanging sabab apa kita ora ngupaya dununging Sekar nanging kita malah munggah ana ing kayewangan. Kita wegah kangelan kita golek dalan ingkang prayoga sarana nyuwun kelawan panjenengan ulun. Ingkang sabanjure Kresna ngertiya ulun mboyakena mban cindhe mban siladan. Nadyan kuwi turas ulun pribadi. Kuwi atmaja ulun apa wayah ulun. Nanging yen to kanugrahan tumibana ing jagat sayekti kabeh kudu ngupaya sarana pambudidayane dhewe-dhewe. Ora dikeparengake nyuwun kawasan kelawan panjenengan ulun. Kanthi cara mengkene Kresna ngertiya ulun blabari babar pisan lamun sejatine Sekar Jatiwasesa mau dudu kita ingkang kudu anggadhuh sabab kita wis kedunungan ya kuwi Sang Hyang Bathara Wisnu minangka dadi atmaja ulun ingkang tetunggalan manunggal kelawan jeneng kita. Kuwi prayoga wigatekna kewajiban kita aja banget-banget nggon kita blereng marang tumuruning kanugrahan sabab dudu tumuruning kanugrahan kencang warudaya mak mbok bolong ali cedhe sapa sing gawe leres mangke mendak kene ten panjenengan menika ngawrataken dhateng kulawarga mboten sae kedadosanipun sedaya kedah adil menawi mboten sarana kula pecut menawi sumanten kados mekaten kula kinten Kresna badhe tumindak ing mboten sak mesinipun kajengipun mandhap wonten ing Janaloka. Kakang Brata punapi monggo mresani babaring lelampahan sinten ing dunungan Wahyu Jatiwasesa monggo kula dherekaken Dik. Tinetraning nganggo rapuh sabdaning kukiloring kanegara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu karo wae ladal niatku mung bakal pengin mulyakake kawan uripku nanging malah kleru tumrap Hyang Pikulun Jatimurti
nampa duka ing akeh-akeh. Upama ora tumuli aku minglar saka ing bale margi kundha manik mesti moga nampa sop saka Sang Hyang Jagat nggih pratingkah. Lagune ngekas kita linuting gedung kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu ayono tanah golong ate sambiko ana ngendika ing ngadawi ana satriya mbok larapake jumbo kaliyan sampun paduka dawaken sinuwun kula kenen ngupaya wujuding titah ingkang debya Surasekti kalintang jayaning perang. Monggo menika kula sampun ngaturaken wujudipun satria ingkang ketingal sumara cahyanipun. Saking panginten kula satria menika mbok menawi ingkang kuagang ngamethik Sekar Jatiwasesa ing mapan wonten ing taman. Bocah bagus kowe sapa? Nemat duka dangu kayan kula pun Abimanyu. Raden Abimanyu nggih. Ditepungake aku nalindra ing parang Pura Kencana jejuluk Prabu Gubakesa kasinggihan mekaten wonten menapa dene paduka mboyong dhateng jasad kula sinuwun. Abimanyu wonten timbalan Taman Negara ing Pura Kencana ana tukule wit ingkang Nyolowadi ingkang akeh padha mestani alane Jatiwasesa. Monggo dina samengko medeng mekar kembange ambabar Gondoaru nanging ora iso dipethik dening sapa wae. Raden, nek pancen sampeyan iso methik Sekar Jatiwasesa nyuwun apa marang Prabu Gudakesa bakal tak turuti. Ganjing langit kelap-lapaton Pepin sanging risang mawi ake wong atuamu sebabe ing winastan Sekar Jatiwasesa iki Petro. Wah, lah kok kaya kembang matahari. Elok tenan. Gong pengen weruh Sekar Jatiwasesa ora? Nah, aku pengen weruh Peken Sekar. Engko karo aku. Edan kowe iki gong ora. Mengawur-awuran lemono. Saene mbok apa, Truk? Mara coba Petruk tak pedhike kembang Jatiwasesa. Ngatos-atos Ndara mbok menawa dados kanugrahan sampeyan. Iya, pana kawan Petruk. Dong tak. Wis ora apa-apa ora masalah.
Piye? Mulane ya, Gong. Sone nek tak tanggapke wayang cara wetan ki do nyemak. Oh, ora do kei. Yo ka. Dikawe nyemak kok. Rumangsa kula. Mara coba tak jupuke kembang jati wasesa. Puwong sang Abimanyu. Sekar pinethik wani kaget ora beda kanthong bolong. Kawan beto jarine kembangé arep dipethik wite ilang musna saka Pandulu nanging nyatane bareng tak pethik iso tak pethik wujuding Sekar Jati Wasesa. Lah niku dadi tambane bapak nanging aku didhawuhi dening Prabu Gudakesa pun mboten tak gagas mboten sak digagas Prabu Gudakesa wangsul teng arah kadempel nggo nambani bapak malah tentrem sesa. Lah kok malah lunga saka negara Pura Kencana apa rumangsamu Prabu Gudakesa ora iso ngoyak karo kowe Abimanyu. Kresna Amangka Sang Dyatama Tara nyawingipun Kakang suwena ning Karangadempel kabar sing tak tampa Kakang Semar lara. Iya nyatane kuwi nlithak ora duwe daya. Kok sing nunggu mung gareng shift malam. Kuwi apa tegese? Tunggu anu gentenan iki anu Petro karo Bagong ndereke Ndara Abimanyu. Lho, Abimanyu menyang endi? Ngupaya Sekar Jati Wasesa. Dan dinggo ijol ngene bapak kepengin golek tamba wujuding pusaka negara Ngamarta 3 cacahe. Nggih iki mengkari ngenteni bejo-bejan kemawon, ora bejo ora jajan. Bejo-bejan nek bejo Ndara Abimanyu iso tekan Karangedempel ngasta kembang Jati Wasesa. Nek mboten ya wis. Kula kalih sampeyan kelangan bapak Ndara. Sekar tak unggulake Kakang Semar lah kok ilang manjing anggane Kakang Wantaka. Nanging Kakang Semar kok durung waluya nirmala Temajati dadi temah mulya. Kowe lah dalah. Iki piye Petro? Pun ora iso gagas. Bapak ora mari, Gong. Mbok takon ana njaluk nang isor Semboja. Nang isor
Apa sih keluwe? Aku ya ora. Mbok iki. Ning nangis kok Nyi Rama. Pak. Warasa, Pak. Among sama ta aja keprak endi jenenge Abimanyu Bu karepe Dik. Bagus ning jebul batu-batu, kowe licik, kowe maling keparat kowe. Didhawuhi saya methek Sekar Jatiwasisa bareng sewu bedhek. Ora mbaturake marang Kanjeng Koko Prabu Gudakesa. Nanging malah mbok boyong ana ing wujuding mapan iki jenenge ngendi? Ayo tak jaluk ora tawanake tak gawe sungsang bawana balik. Amuk. Iki sapa iki gagap wideksa kowe sapa ngaku? Werkudara wong tuane Abimanyu. Ora iso nggawa entah karo anakmu. Bagus ning lha kok sipate licik. Ing atas anakmu kuwi bagus nanging ora diwulang karo gerangane. Wani nyolong Sekar Jatiwasisa ora dibalekke tak gawe sungsang bawana balik. Amuk. Bapak loro sekarang kadempel ketekan wong wedok ampuhe ora jama-jama. Lho, sapa kowe terus mboten ngerti? Mau mbok muni saminten apa sapa? Saminten sapa? Ayu nek le ayu ning didaya seneng gelut. Mbaramu Abimanyu KO. Werkudara. Nika meleh. Nalar wong wedok kalah kok lu nendang iki jane ora lahir batin ming. Dina wong wedok ora mau nendang kok dipaske ayo ora apa-apa. Kentul kentul. Ayo sesek kowe ora. Gugu karepe dhewe Petruk menengo dhisik nggih. Kanjeng Prabu ora caturan. Kuwi yo apa to gong surangan kok dadak salin barang arep musuh apa wedoke. Wani wae sing tak wedeni apamu. Kata dian kantong kaca. Kata. Kuwi nyewa sandangan ngendi? Wong cukup kok sak karepku. Gayamu. Wong cukup kok sak karepku wis kono ora sawerna-werna. Aku tak nonton Kaca Paesan. Weh, aku mbok melu nonton. Kaca Paesan ki pusaka arep ditonton bareng-bareng. Po dadi presani Ndara. Ketemu wis mung suwe. Kowe mlayu bapakmu Wadulana. Oh. Bapak, iya. Loro niku wis to, nek kowe engko wadul mesti bapakmu tangi. Ora apa-apa ya terus mbok ora aturan. Senengane omongane. Mangkat to nggih. Wungu, Pak. Enten wong wedok ngamuk.
Ngendikane Sinuwun Kresna, Bapak Tepang, Bapak Tepung, wonge ngamuk ora ana sing iso menang. Nek Bapak mboten wungu warang kadempel ajeng diobong, Pak. Mawungu. Nek ora wong tuwa tak duandem glugu tenan. Juga ape-ape kok nyampar rai lho. Ning aku seneng Bapak waras. Wah! Iki sapa iki? Gilani. Ana wong kok kaya bulus. Arep bulus ning aku cinta padamu. Tobat iki sapa lho iki sapa? Wah, kowe iki. Mbuh tresnaku karo kowe kok nganti kaya ngene. Aku tok tinggal lunga lah kok dadi aku nganti lara to Kanastren. Kowe aja ninggal aku Kanastren. Patihku sirna mergolayu nalendring pura kencana Prabu Gudha Kesa ayo bela leganing atiku. Ujung ngawur-awur-urahan tengarane ngajurit gong maguru gongso Nalendra ireng cemani sapa? Lho. Kowe urung tau tepung karo aku to? Aku urung tau tepung karo kowe. Kowe sapa? Nalendra Pura Kencana Prabu Gudha Kesa. Kok ngamuk ning Karang Kadempel? Patihku sirna mergolayu. Lah iya, kowe iki kok golek patih kok wong kowe. Kok lunga saka kraton nampi dawing dewa kinan rumeksa Sekar Jati Wasesa monggo kembang wis dipethik dening Si Abimanyu ditampa dening Kakang Semar menika kanugrahan tumraping para Pandhawa Kaka Prabu syukur yen pancen kaya mengkono. Ayo Yayi kondur marang raja mesake dulur-dulurmu meninggi ngestaken dawuh Werkudara. Nggih. Mlumpuk ning Karang Kadempel nanging resik ana dhisik aja nganti ana ingkang bakal munasika. Lho. Werkudara. Sekar Jati Wisesa. Piye? Aku ora iso nemokake aku njaluk pusaka telu. Sing iso nemokke Semar pusaka telu ning Karang Kadempel. Lho, tak jaluk. Aja. Wah. Wah. Arsa madangi jagat tumunguk paneng sapucak ing bukir marbak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung
sedaya sampun ketingal padhang. Sekar Jati Wasesa niku kula mboten milih. Ning pancen kula singitake enten kuncung kula. Pamrih aja nganti tiba tengastaning wong kang kurang pas nampi kanugrahan. Yo Kakang Semar. Mugi-mugi sarana nampi kanugrahan menika Pandhawa tansah njayeng bawana. Nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna dadi utusane ngadil mangurah satru murka saengga saged mujudaken jagat menika ayem, ayom, tentrem, rukun, matsinamadan, tetunggalan manunggal. Kakang Semar mengkono. Purnaning gati Sura Sudira Jaya ingkang ratsa berasta kaping